Tindak wonten ing pepanggungan ing Semanggi panjenenganipun Roko Mas Jarwanto ingkang badhe hangadani luaranipun. Kidalang ingkang keluari kanthi dedonga nyuwun dhateng Gusti ingkang Maha Agung. Luar, luar. Paripurna kinarya adat widono ingkang sampun sinengker ugi ingkang sampun lumampah kinarya luaran saking panjenenganipun Roko Mas Jarwanto. Ingkang salajengipun kepareng panjenenganipun Simbah Sarpono kepareng hangaturaken kinarya tetungguling wayang ing Semanggi kagem minangka tokoh anggenipun badhe mahargya pagelaran ringgit Purwa Sedalu Natas kanthi lampahan Semar Mbangun Kayangan. Kepareng Simbah Sarpono ngaturaken minangka tetunggil wayang dumateng Mas Jarwanto, kalajeng Mas Jarwanto dhateng Kidalang Adimas Yusuf. Gusti Kang Maha Kuwasa, amin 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 ya rabbal alamin. Paripurna lung tinampen kinarya tetunggiling tokoh wayang ingkang badhe kelampahan ing dalu punika kula pun Adi Suyono ingkang kepareng ngandharaken laksitane adicara ingkang sampun lumampah mbok bilih saking Purwomadya manggih suwa kepareng mugya dipun agung ing aksama. Kanthi punika kinarya panutuping atur rahayu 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 wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng hamreksani ngantos paripurnaning pargian ing wanci punika. Nuwun nuwun matur nuwun. Sakti, Cakra Dipa Pangesti, Warahana
Oh, ilahi. Oh, ilahi ngawi kena mastu promo sidem. Awi kena mastu promo sidem silat. Mrenjewang jagat karono. Sirang tondo kawisisanding bisana. Sono sinawung langining wila pesta maksala stantun lambang Buddha jinatur tutur. Kadala tetula-tulat mring labdeng parabdew. Winisuda parameng niskara. Pinarji tameng lalata mangjewa tekap usananing gumita. Tawung renggeng pralambang patumpa-tumpa. Marma panggunggung sang Purwengkata. Sitebyar dumadining wayang Purwa. Purwakaning kandha narik tuting basa dongeng kuna ngemusura sayene aras. Saya karaos melajari rohang rasa wandi wuruhing diri rasa rumangsa rumangsani. Lirjan wangi lukaca. Jarwe wis rinaku carita beja wis kagelar jroning pageliran. Ya Gusti Sadra mriksani pagelaran inggih Purwa. Surya Candra Daru Yewang Kartika wis kinurba trateng kawasa sahari. Aratri temadati petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetulan tangkarta mangkarta sinambun to Jalpating Rembyat dadi padhang kutu-kutu Alangataga Brana Myang Branta dadi branantan mawicalan. Padhang terwangan sinari Sanghyang Retna ingkang sumrebawani jagat. Bonggeng jagat weton tumunggu-mungguh. Monggo ingkang wukir abang prangkang lamun kaeksayah dilat-dilata bumi. Saya tangu sumurup Sanghyang Arka katon sebelah kanan kiri ning abang esmu jendal. Kapur bawan senari Sanghyang Basanta. Tanem tu katon ijo royo-royo amangku gunung enggang biru moyo-moyo. Bojeng genukil molan gedanu kasil ring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tarwetawis dangu soleh kawula tasih tinuwarsa ngupaya buka karo Tegal Sawayi. Anglo silur tatana pedha disenambi sendonan sesindenan mikul karo lukune. Anggen raja kayane sawanara piyambakan Samurwangi. Sanghyang Arka saya dangu saya inggil wis katon pelo sinari jagat. Dunung inggih plapapat lor kidul wetan yang kulon. Sinaring jagat kang samil bojota rebut ijo rebut kekuwung. Parandhe datan wonten ingkang amadani kekuwung praja negari ing Ngamarta. Ya sinebat praja negari Indraprastha. Ya negaring Batana Kawarsa ya sinebut Paraja Cintakapura. Apanjar kira pambuka syarat ring mage. Karonten negari ing Ngamarta dumadi saking puluh-puluh bebanjaran. Sinasapan toya benawi tinampi ombyang samudra binang langut kang tanpa wagut. Pegating mangkal kapantara ing Cakrawala, wane-wane cakrek aning wewisik samene keneping jurang corong. Kinepung gusirung. Kinaru susuing peksi lawet nyewang sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sasana Jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir. Tanem tuwang rembuyung royo-royo karang kitri, royo-royon kalopo, bumi subur, pasiten mawur. Satengah tinamdur tangkar temangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung bebanjengan hangrangsang langit, lenggok lambai toyo mijil saking sendang-sendang bening tirtani. Iline kang pinara-para, playune kang tinampi wadhuk bentung-bentung. Kinaryo hamileni sawah nyewang pategalaning Nara Kisma. Mokal pangling tetahe basan tatanan bumi sajengking selo. Sadaya tinandurang kang prakapi Pandya Bathari Sanggar Pasabinan. Yayah Rukmi Sarine Pertiwi. Pategal nggo pawit sing kang arung godhongane, ambek kowe nganti kaya manglung mangon pitane. Polo kependem, polo kesimpara, polo kemantung sadotan kucing wajinawi tukulan kang pawe kesarasaning diri. Hingga ning raja kaya Tewen Sanjaya ngrembug lampun sang aglare bangunan lampun wanci sarap surya. Samya kaya mring kandhange dhewe-dhewe.
Tatono careng kandang nganggo nancing malang labet tebus saking tindak dojono cuti samya saya. Saeka kabeh kaluhuring wisa bangsa kuwi negari ing Amarta. Nalika semanten nyareng ngeling mercon. Wana bengi bangi gunung. Anggung nungsa minastariun tumurun tahtu merah. Sate dadi buruk-buruk ana lingkungan. Langgung-langgung lamun roti naliti sambun-sambun samet. Kudu sageman. Sepentek saking pungkasan saya sikan saya. Padha winodananing memasnamatan daya dinayan. Sawi jucis mapan satim jajimpan kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta. Rasa karsa kang satemah babar karya. Kenging binasake negari Ngamarta nalika semana lagi manjik marang jaman Kunjana. Panjang kunjung pasir pawukir Jinawi. Gemari Pakarta tata turut Raharja. Dasar negara kang gedhe bore padhang jagate dhuwur kuku sitor pada kuncarane. Turut kasusuring manca prajola. Sinenta wau. Inggih kewarang asta pusara bangsa negari Ngamarta. Penangiro den ucapna dosa namane Sang Nata dosa 10 nama wis mestani. Jejuluk Sang Nata Prabu Darma Kusuma, ya Sang Nata Prabu Puntadewa, ya Sang Prabu Darma Wangsa, ya Prabu Darma Putra, ya Sang Nata Guna Talikrama, ya Sang Ajata Satru, ya Sada Dwija Kangka, ya jejuluk Sang Prabu Yudhistira. Nalindra pepakuning bumi ingkang anggo jejekaken kautaman. Risa juga lengganing madaring dampar kecana. Tatana mantra-mantra sipating Bathara Ryaya. Sang Hyang Bathara Darma Wijawanta. Binayang bayang sang jaring para apsara apsari. Kawis tinggal panggo ketanggung Jaka waloro-loro. Ingkang sangga ngambil upacaring prabon Yaya Robing Samudring Daratan. Kawistara banyak dalang sawunggaling arda walika Mas Kacu kang sawarna lasineta ingkang marang caket dene Ramangarsa muhung sangya para kadang kinasih Dene Kadang Nata ingkang sampun katulung ngaglam bergagayah prayit nanggewa nunggih Kadang Nata saturing tunggal pawenang ya saturing Jodipati kekasih Sang Raden Arya Warakudara ya Raden Bimasena ya Kusuma Yuda ya Kusuma Dilaga ya Sang Gandawastaramaja satur gagapé duksa gudheg wong Simbarjojo turta kasinungan kasekten ruwi bebasan pinatamen taji kala mender trembak benggong sinuda pultung pramila tatan mokal ndadadosaken bebeteng pinanggulaning praja negari ing Indraprastha. Lajeng ing lenggawan sak pepengeraning Sang Nata muhung nata Ndarawati pujangganing para Pandhawa ingkang dadi pangemut-emut tumrap sangya para Pandhawa nenggih Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna prandening mangke pamungkasing pasiban Biswanira saturing Madukara pamadyaning Pandhawa Sang Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Kumbang ali-ali ya Kundi Wibaja yang Setya Margana ya Pamade. Nalika semanten Sang Nata Dewi tintreming Mardaya mulat Arwiranata ing negari tlatah Sabrang ingkang sampun katinon lenggah sumewaning setinggil binaturata negari Ngamarta. Nunggih nalindring rancang pamut jejulira Sang Nata Prabu Panjargrahita. Pramila tanggaping kadhyarsa nata ing rancang pamut den biji mangarsa sawanira.
majenggeni sowan ngangsek pisowani mulat sangya para kawula samyara tidhem datanana bane walang piyang alisi nadan gegudungan datanana ingkang obah samira datanana ingkang lumampah amung kapiyarsa ngling pradonga miwah pangling paranggana pramila sigra murwani pangandikan dadu kembang bilih wijiling pangandikan sang Nata Prabu Darma Kusuma ingkang dereng kawedharing lisan mangya darajating raja kamuryan wis sunyaruri ora pangreh utama Jono sarang jono Inayo pinarwaka Radanta sinarendra cikun Nirjadira risang maharaja Selangkar hati
tinon neng pasewakan pusana maneka warna Pak Puspiteng Ujono Nyemang Mansra Sarwarokmo Ranggeng Manik Nara Narawata Obro Prabanyo kang sumirat kenyaring tejo leliwaran lereki laci siring dadek wimbo kekondo amrek ingin tiêu bình mà rô tô môn tô saparan mangambara ungas Niwang Agung mugiwa Gusti ngayomi marang Raja Negara saisinipun nun mangke Kaka Prabu Indrawati jimat sesemban kula Kaka Prabu Sri Bathara Kresna pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan Sarawa Paduka Kanjeng Kaka Prabu ingkang rayi asung Pambagya Raharja kunjuh wonten ngarsa Paduka Kanjeng Kaka Prabu Indrawati. Kaka Prabu Sri Bathara Kresna, Kaka Prabu. Ya jagat pangestu kula wayah Bathara jagat. Niwang sukmana mangadiri wiyana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara ung bawana langgeng. Sinunggih datan awrat iki Yayi. Keparing Paduka Yayi Prabu Darma Kusumami dhumateng piswanipun ingkang Raka Indrawati sawan kula kadangu.
Yayi Prabu Darma Kusuma sing mambagi raja wonten ngarsanipun Raka Paring Dwaraka sampun kula tampyak karya bombong. Dasmanipun ingkang Raka. Miwaswan kula mboten manggalangan setunggal punapa. Suwan kula kinandhan ing karajan tebih saking Rubeda, cinaketna ing karajan tuwin kajiwanan. Sampun kunjuk wonten ngarsanipun ingkang Raka ing Ndarawati Yayi. Namung kosok wangsulipun ingkang Raka ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka. Yayi Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu kasinggihan sampun kula tampyak karya bombong dasmanipun ingkang rayipun Darma Kusuma Koko Prabu. Mboten langkung kaprayogan lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu. Nokno inggih sampun mboten kirang prayogi Yayi. Wah. Cilidreng kakangku. Kresna kakangku Ndarawati. Sarawi Cilidreng kakangku Ndaraka. Nadyan adimu paraku during jadi pati ing tunggul pawenang. Aku ngaturake basaku katura. Cilidreng kakangku Ndarawati. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara ya tak tampa. Siang diatur bekti ana ngarsanipun Kakang orane pangestunipun Kakang wae Tampanana, Bratasena ya Werkudara ya Wijasena. Yo tak kegem dadekake jimat ora liwat prayogan nulungguhi Cilidreng kakangku ana ngersane barep kakangku ing Ngamarta. Cilidreng kakangku Kresna ya Werkudara kaya kurang prayoga Yayi. Nadan ingkang rayi pamadya Punarjuna kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha sasampunipun padha Kanjeng Koko Prabu rawuh wonten Praja Negari Ngamarta Koko Prabu. Ya Yayi Pamadi tak tampa Setya Margana. Ora lewat pangestuning pun Kakang Ndarawati wae Tampanana. Kumbang ali-ali sampun sanget anggen kawula pundi dadosna jimat ndayani mring kasantosan kula Koko Prabu. Nun mangke Kanjeng Koko Prabu. Sewu-sewu kelepatan kula tadah wadana. Ingkang adat sabenipun pendak-pendak para Pandhawa nampi rawipun padha Kanjeng Koko Prabu. Tartentu ugi nyuwun dawuh sabda pangandika babagan menapa wigatosipun wondene paduka Kanjeng Koko Prabu rawuh wonten Praja Negari ing Ngamarta. Nanging sewu-sewu kalepatan kula diagung panyaksami Koko Prabu. Gandeng sakmenika wonten Nalindra kanthi titik saking busananipun menika Nalindra saking tlatah Sabrang. Mbobile kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu kula badhe nyuwun dipalilah. Sawanipun Nalindra menika badhe kula dangu langkung rumiyin Koko Prabu. Ya jagat pangestu Ngorwayahu Bathara jagat. Yayi, kula wonten timbalan. Agung kados pundi derajatipun ingkang Raka ing Ndarawati lenggah wonten Praja Negari Ngamarta. Ananging nuwun sewu ingkang dados Nalindra. Wonten negari Indraprastha menika mboten sarik jauh namung paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Pramila sedaya kawontenan babagan abangi jending pernatan wonten Praja Negari Indraprastha menika ingkang gadhah wewenang inggih namung paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Mekaten inggih. Pramila sampun ngantos waskuwatos kayicala jigolan perkewo. Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma kula aturi supados andangu dumateng praptanira Nalindra saking tlatah Sabrang menika. Yayi Prabu, inggih Koko Prabu. Kula aturi langkung prayogi anggenipun lenggah. Ih, sampun boten ngarang prayogi. Nuwun mangke sinuwun. Sampun kinenten kula tumambuyekti saweg sepisan menika kula wanuh. Paduka menika Nalindra saking pundi lajeng sinten jejulukipun Kisana. Sinuwun mugi kepareng paring dawuh wonten ngersanipun ingkang abdipun Darma Kusuma. Sinuwun Prabu. Natala. La. Iki sinuwun. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wonten paduka kandhang dumateng piswanipun ingkang abdi. Inggih. Nanging saderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken amit pasang Kalimantabi tinebena ngiladuni dumawing tawang kowang. Enepantna ing tulak sarik. Sedaya memalat mugi saged kayicala saking raganipun jiwa raga kula ingkang abdi sinuwun. Inggih sinuwun ngaturaken manuwun ingkang tanpa pepindhan dawa sami-sami.
Salajengipun sewu-sewu kelepatan kula diagung pangaksama paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Puntadewa. Wah, lara ya tenan to. Kondange akeh padha nyebutake yen to ratu Ngamarta kuwi ratu sing getih putih. Jebul tinemune ya jebulane ya. Sesebutan getih putih mau ora mung kandhek ning pangucap nanging kababar dadi pakarti. Ning atase panjenengane iki pimpinaning praja, ujung tombak pemerintahan. Karo daya sing gedibal kaya aku ngene isih kersa nampa, malah kersa basa karo aku. Matur sembah nuwun sinuwun. Inggih sinuwun. Ha iki. Kula ki ngaturaken panuwun wondene sowan kula wonten mriki kasugata kalian wujudipun mercon. Kula dipun sambut. Kula dipun subya-subya. Awit nuwun sewu wonten negari kula piyambak kula mriku mboten dipun ajeni dening kawula kula. Malah wonten mriki kula dipun sugata mawi ungling gendhing ingkang kawastan inggih menika ladrang mercon. Lah menika sing nembe muni nika. Nika mercon karbit. Nek cara nggen kula. Inggih. Lah iya, nyanu nggih. Sinuwun Darma Kusuma inggih. Ngaturaken manuwun sinuwun. Inggih sinuwun. Lah iki salajengipun mobil paduka Gusti mestani dhateng jasatipun ingkang abdi awon tanpa werni kula menika wingking saking negari Rancang Pamot wondene jejuluk kula pun Prabu Panjergrahita. Prabu Panjergrahita nalindra ing Rancang Pamot. Ha iki Prabu Panjergrahita nalindra ing Rancang Pamot. Senes nalindra ing Rancang Bleberan Mlayen menika senes. Inggih sinuwun. Ha iki Lajeng menapa to ingkang dados wigatosipun sinuwun? Mangke riyin kula kinten lancang sanget menawi kula tumuli matur mula ing dados wigatosipun ingkang abdi sowan wonten kersa paduka Sinuwun Prabu Puntadewa. Langkung rumiyin kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap wedo paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Sang Nata Gunatali Krama. Inggih sinuwun sampun sanget anggen kula tambi. Dawa sami-sami sinuwun Prabu. Iki. Mugi kasekecakna lenggah paduka Sinuwun Prabu Panjergrahita. Sampun boten karang payogi sinuwun. Lajeng nuwun sewu. Ingkang lenggah wonten sak pemengran paduka menika kula boten pangling senajan to kula menika dereng tau tate nyumurupi kanthi permana jati kula piyambak. Nata Ndarawati Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna menika nalindra atite Sang Hyang Bathara Wisnu. Titihanipun nuwun sewu ciri gethahipun Nata Ndarawati menika nalindranipun cemeng cemani. Pramila keparengi mangke Sinuwun Prabu Ndarawati Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap poto paduka sinuwun. Yo Prabu Panjergrahita. Sira atur bekti ana ngarsaning sun ora lewat pangestu ningsun wae tampanana. Ha iki. Sampun sanget anggen kawula pundi dadosna jimat paripe. Dayana ing kasantosan sinuwun. Prayogan nulungguhmu Prabu Panjergrahita. Sampun boten kirang prayogi. Salajengipun kula nyuwun dipalilah kula badhe ngaturaken sembah sungkem dumateng satria ingkang lenggah wonten sak wingking kula. Satria ingkang jenggureng gagah pidheksa godhek weksi Mbarjojo turut kasin kanthi kasekten linangkung emanipun kondhanging kathah sami nyebataken namung sak jahe ukuranipun. Raden Werkudara kula ngaturaken sembah bekti kula kunjung. Prabu Panjergrahita yu tatampa ora liwat pangestu tampanana. Iki sampun sanget anggen kula pundi. Nuwun sewu Raden. Napa kondhanging kathah sami nyebutaken ben namung sak jahe menika menapa estu menapa leres menapa mboten menapa namung kabar ingkang ngayawara. Wah. Ora ning pasewakan wis tak jegal taidak ndasmu pecah. Ceritane kabar kuwi mung ngayawara ya arepa tenanan nanging ora perlu diomongke ning kene.
Alah dalah. Mboten sembodo kalian ukuran awak. Nyatanipun sing satria gagah wideksa gedhen weteng. Gedhen weteng yo ben. Bakune yen aku perang bungsu kuwi tak kira menang para Kudara timbangane Prabu Panjagaraita. Ayo anu ulang. Yo prayogan mungkin ngadhem ngersaning barep kakangku Prabu Panjagaraita. Yai Noknon sampun sanget prayogi sowan kula Raden. Nuwun sewu pangapunten. Sinuwun Prabu Panjagaraita. Sinuwun Prabu Puntadewa kados pundi? Sewu-sewu kelepatan kula nyuwun lumebering sesamudra wangaksami. Teka sak mangke kula wantun nyendhutu nandangu dumateng rawuh paduka. Sayekti damel kaget gorawalan manahipun inggih abdi punata ing Amarta. Wondene nampi rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepuyan wonten wigatos punapa sinuwun. Menapa sakintenipun kula sampun diparengaken matur sinuwun. Inggih. Wekdal borong wonten ngarsa paduka Sang Nata Prabu Panjagaraita nalindring rancang pamot. Palah. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan sinuwun. Ingkang sepisan sowan kula wonten ngarsa paduka Sang Nata Prabu Darmakusuma menika ingkang sepisan. Sowan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjo sandhapada. Inggih ngaturaken panuwun dawa sami-sami. Ha inggih. Dungkap angka kalih sowan kula menika badhe tetinju dumateng kaharjanipun para Pandhawa ing Amarta. Jenyatanipun para Pandhawa menika satring ngateken atus suciwing Budi Rayu. Sedaya mamala sageta sena tak ketamplek keceng kidung kendang kenter kali Bengawan. Sedaya mamala sageta sirna menawi mengsah kaliyan pun para Pandhawa. Pramila kula kepingin asung bekti marang Sang Hyang para Pandhawa gangsal cacahipun. Ngaturaken panuwun ugi kisana utawi sinuwun Prabu Panjagaraita. Yai Noknon. Wonten ingkang angka 3 menapa ingkang dados wigatosipun ingkang abdi sowan. Nuwun sewu sinuwun. Sayekti sowan kula wonten mriki-mrika kula namung badhe nyuwun senjata pitulung. Jelaran negari kula negari ngerancang pamot mriku sampun wonten Sabta Candra rikalenggan sak mangke ketaman pagebluk Mayangkara. Senes Mayangkara musik senes. Nanging pagebluk Mayangkara mriku ingkang dipun wastani wonten wujudipun wabah. Wonten wujudipun wabah penyakit. Sabta ari kapengker kawula negari kula. Ing rancang pamot mriku sampun wonten kasus cacahipun 7 dasa kalih kawula negari ngerancang pamot terinfeksi virus antraks. Pramila nuwun sewu. Mboten namung antraks menika ingkang rumambah wonten praja negari ing rancang pamot ingkang damel sengsaraning kawula kula. Malah sak mangke kathah para kawula ingkang sami mati dadakan. Enjangipun tesih ngarit. Awane masuk angin. Sorene mboten ketulungan. Ugi wonten malih bayi ingkang nembe lair mboten wonten sirahipun. Sirah ingkang ngandhap. Menika kula ngantos bingung. Kados pundi anggen kula badhe mungkasi bebendu ingkang nekani wonten praja negari ngarancang pamot. Kula menika ugi sampun ngrawuhaken Brahmana sewu sekota nyang para nimpuna kinarya nembang rangkaning praja. Wondene ugi Kakar Wigar Tataranduk karya. Pramila tanggaping sasmita ing sak mangke kula ngrumaosi luput jalaran kula menika pemimpin pemerintahan ujung tombak pamarintahan wonten praja negari ngarancang pamot. Tumuli kula semedi Maladining ngeningaken baban Hawa Sanga. Kula meminta karsaning Gusti Arya Loka. Sesamek ron raja mala bebantal bata batako. Nuwun sewu bantal bata Sarimbang. Ha iki bata Sarimbang. Kula pikantuk sasmitaning dewa.
nalika semanten paring dawuh wonten kersanipun ingkang abdipun Panjergraita Iwang Pikulun Yamadipati. Dewaning Pepati. Jalaran nuwun sewu, kula menika tasih wonten turas putu dewa. Inggih. Lah, eyang kula menika inggih Sang Hyang Yamadipati menika. Inggih, sinuwun. Inggih. Kendaraan pribadi kula Kijang Rover. Menika. Iwang Pikulun Yamadipati paring dawuh wonten kersanipun ingkang dipun Panjergraita. Bilih kula kedasuhan wonten Praja Negari Ngamarta mriku ingkang sepisan kula kedasuhan wonten sanipun Sinun Puntadewa saperlu nyuwun ngampil wujudipun. Inggih menika pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada kinarya nambah arengganing praja kula kapurih damel tumbal wadaling praja wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Menika ingkang sepisan wonten ingkang angka kalih kula kadhawuhan supados sowan wonten praja Negari Ndarawati wonten kersanipun Sinum Prabu Sri Bathara Kresna ingkang saperlu nyuwun ngampil wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma ingkang samangke saperlu dipun damel tumbal wadaling praja negari kula ingkang kenaman pagebluk. Nanging kula nuwun pangapunten. Gandeng kula sowan wonten praja negari Ngamarta lah kok kula sampun nemokaken Nalendra kalih Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ugi rawuh wonten praja negari Ngamarta pramila sekalian kula badhe nyuwun ngampil kalih-kalihipun. Menawi dipun paringaken kula ngaturaken panuring tanan pepindhan wonten boten dipun maringaken alasan lan sababipun kula nyuwun katuraken gumathok sinuwun. Ngajeng Sitigong Sititanaya majeng tatan pasusila Mijel dukanira Sang Narpati ponang garot kanan ngriwe kumriwis bocah ing rawis yen sinapeta marang sagedheng murub dadi tahono Didhemataring pasewakan negari Indraprastha nalika semanten Dintriming Mardhanata Ngamarta Sang Prabu Darma Kusuma nampi pangandikan saking Nalindring rancang pamot Sang Nata Prabu Panjergraita. Nalika semanten datan mobah datan musik nata Ngamarta Sang Prabu Puntadewa lega nganti kaya pratima golek kencana kasaru gegering jaba. Biak ngarsa takemir musik ban bono amuk apa to kang dadi darunane lambu. Mboten sane kejawi amung alok ing Sang Para kawula tasih sami alok bilih wonten kawula alit ingkang sowan mboten sanjang namung Atmaja Sang Lurah Semar Badra utusan saking Karang Kadempel nggih Sang Lurah Petra kantong belung kadharaken dening Lurah Bagong ingkang wonten minggah madring dhateng praja negari Ngamarta para babar-babar pindha sata metara gagat kang sami mangrombahing para kawula kancana dayah piyak jaluk dalan Yo
lingguh mburi wae kena kok ngesuk-suk. Mandra alon tata trap silanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta ya jagat pangestu para wayahu Bathara jagat newang agung lagi wae panjenenganing sun nampa pangandikaning nata ing rancang pamot Prabu Panjaragrahita teka ora pangling ingkang munggah ning Datulaya Praja Negara Ngamarta iki Petruk Kancung Bolong kadherake dening Panakawan Bagong Petruk sing gedhe pangapuramu yen to aku ndangu kelawan sira Petruk Kancung Bolong padha kanthi prayoga lan slamet sartane raharja suwanmu Petruk Kancung Bolong nggonmu suwanana praja negara ing Ngamarta Petruk Kancung Bolong kula ngaturaken nuwun amit pasang Kalimantabe tinebena ngiloduni dumawahing tawang tuwang linepat ing tulak manu kepareng paduka sinuwun Prabu Darmakusuma miji dumateng pisanipun ingkang abdi pun Petruk Kancung Bolong kepareng wilujeng sowan kula sinuwun Raharja mangdat mangke Basuki Yuwana tebih saking Rubida niring Sambikala sowan kula tebih saking Rubida kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Puntadewa ya Petruk Kancung Bolong tak tampa ora liwat pangestuning manira wae tampanana inggih sampun sanget anggen kula pundi dadosna jimat mugi dadosna kasantosan ndayani marang gesangipun Petruk sinuwun Bagong padha kanthi slamet sowanmu Panakawan awit berkah pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa ing Ngamarta sinuwun Prabu Puntadewa ing Ngamarta sawanipun ingkang abdipun Bagong manggih wilujeng sinuwun tebih saking Rubeda sinaket nang Sambikala nggih meng niki wau kijang rover kula reme blong dadose kula dadak nyurung riyen dadi rada telat le dugi mriki ya ora dadi ngopo Panakawan Bagong nggih lah kanggonmu sowan ora nganti kelawan nala gareng anu gareng nembe teng transit niki sepupuran iya mergi mengke niki mengke kejatah limbukan dugi gara-gara iya Panakawan nggih pramila niki wis kowe nang kene wae reng nek mengarep ndelok pangkur gambyong wae ora usah
kowe rasa melu tak wakilane wae. Ora melu garing sak menika sepupuran wonten transit. Iya Panakawan ora dadi ngopo nggih. Cekak aos wae. Wigatine apa teko kowe sowan tanpa tinimbalan. Kowe apa aku gong sing matur. Aya prayogane sing matur apa ngujubke iki ya sing tuwa gandeng ning kene iki anane kowe karo aku ki tuwa kowe. Mula kowe matur ngresani Sinuwun Prabu Puntadewa terus. Oh iya, Inggih, gandeng kula nampi jejiban kewajiban saking adi kula Almukarom Bagong. Bila kula kedah matur wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Puntadewa pramila paripaksa. Sinasa kula kanggep lancang kumawantun, kula mboten badhe ajrih, kula mboten badhe wedi. Keparang kula badhe matur menapa ingkang dados wigatosipun. Ya Petra tak sumanggake. Nggih. Sepisan sowan kula kalian adi kula Bagong ingkang bagus dhewe menika. Sepisan badhe ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk sandhap padu patuko Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Puntadewa. Wonten ndungkap monggo kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, nanging sowan kula menika dapur dipun utus dening bapak kula pun Semar Badranaya ing Karangkadem. Wondene sababipun menapa teka bapak utusan kalian pun Petra Kantong Bolong. Wigatosipun nalika semanten bapak nggade gegayuhan inggih menika bapak kepengin miwiti anggenipun bangun kayangan. Wondene menapa ingkang badhe dipun bangun dening bapak saking anggenipun miwiti bangun kayangan menika mboten sanjamu badhe bangun moral. Ingkang badhe dipun bangun menika namung pakartinipun para kawula negari Ngamarta. Awit nuwun sewu menika pemerintahan taun enggal. Tartentu kathah sangganing para kawula wonten praja negari Ngamarta ingkang tasih kaget dumateng peraturan-peraturan enggal pramila bapak kepengin bangun kayangan menika kepengin menyesuaikan sartanipun mengadaptasi anggenipun Sinuwun Prabu Puntadewa nggadahi implementasi enggal. Anggenipun dipun cakaken wonten praja negari ing Ngamarta menika. Pramila sinuwun menawi kathah tutur ceweting aturipun ingkang abdipun Petra Kantong Bolong saestu kula nyuwun lumebering sih samudra wangaksami wondene kula menika dapur dipun utus dening bapak ingkang sepisan supados nyuwun ngambil wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya menika samangke ingkang kula badhe sowan wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Ndrawati. Ingkang angka kalih kula badhe nyuwun ngambil wujudipun Pustaka Jamus Hyang Dipiman Kalimasada. Ingkang dados regemanipun para Pandhawa inggih menika ingkang dipun wastani gegebengan gangsal perkawis utawi Pancasila. Iya Petra. Nggih. Ning alhamdulillahipun barokahipun mboten sandadak Petra kalih Bagong mungkin ketayahan swanten negara Ndrawati lah menika malah Sinuwun Kresna pun lenggah teng praja negari Ngamarta menika sinuwun. Ah, jan. Halo ndasmu. Kowe ki ya ngawur ratu kok tok halo ora. Pramila mekaten menika aturipun ingkang abdi menawi kathah kalepatan kula nyuwun pangapunten lan menawi dipun paringaken kula ngaturaken panuwun. Pamatur sembah nuwun gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging mboten dipun aturaken utawi mboten dipun paringaken dhumateng Petruk kalian Bagong nuwun sewu. Keputusane awake dhewe mau piye, Gong? Rawe-rawe rantas malang-malang putung. Kula pun diparingi Purbawasesa kalih bapak. Pandhawa ki sing ngomong aku nek janji Pandhawa ora gelem ngewangi karo Semar, kowe tak paringi Purbawasesa kowe ngamuk ana Ngamarta. Oke, Pak. Kula nggih pun siaga niki kula ket ngomah pun ngombe napa banyu sak galon mboten dereng kula uyuhke niki. Terus ngopo? Lah pengangkah kula nek mengke mboten diparingke terus kula ajeng ngamuk, kula ajeng nesu, kula ajeng nguyuh sak nggon-nggon. Kok ngawur ya ben wis diwenehi Purbawasesa karo bapak awit nang kepiye meneh. Lho lah iya niki yo rak yo nganggo empan papanmu kuwi nggonen. Wis meneng kowe tak tabuki lho kowe terus. Menika ingkang dados aturipun Petruk Kantong Bolong ingkang menika lidah sinambung saking Bapak Semar Badranaya sinuwun. Woi!
terus maning jajalanan sekertaning bawana iblis lanat. Wah. Nek ora ana dawuh kok le semrintil. Basa didhawuhi ming kluk. Ngono ya ngono ning aja ngono. Keparat. Sapa iki, Gong? Mbah. Kayake kok negara Ngamarta ngetokke senopati anyar. Coba wae takoni kowe. Lho, nuwun sewu. Menika ingkang manggi kaliyan Petruk Kanrong Bolong kaliyan Bagong. Joget-joget jingkrak-jingkrak kaya wong kesenengen. Monggo pasuryane abang bergadak kaya-kaya wong duka. Sampeyan sinten sinuwun? Napa sampeyan senopati enggal teng Praja Negari Ngamarta? Petruk Kanrong Bolong, wonten maring adhawu. Lek nominpatmu gatekno gobokmu tepungke iki nalindring rancang pramot Pak Prabu Panjergrahita. Nalindro ing rancang pramot Prabu Panjergrahita. Yo, dasar kepara nyata Petruk wonten maring adhawu. Sing gedhe pangapuramu yen to aku paripaksa ingkang menehi wangsulan kelawan dedapuranmu. Wis. Gong, jajak iki ratu kemangki, Gong. Men. Tak uyuhi cangkeme rak terus mingkem. Ratu kok meranges kaya ngono elik. Petruk Kanrong Bolong, lho wonten maring adhawuh. Kowe aja ngawu, gaware ngawur leh ngucap. Iya. Lho nuwun sewu sambung rampetipun kaliyan para Pandhawa menika menapa sinuwun Prabu Panjergrahita? Gusti kowe matur yen to sowanmu arep nyuwun ngambil sepisan pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada pindhone. Kowe arep nyuwun ngambil wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya kagungane sinuwun Prabu Ndarawati. Ngerti yo? Ngerti anane Prabu Panjergrahita praptane Praja Negara Ngamarta iki mau ora kejaba aku uga arep nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada. Merga negara kowe ing Sapta Candra kanggo sak mengko ketawan pagebluk. Kamangka sasmitaning Dewa Hyang Pikulun Yama Dipati paring dawuh kelawan Alindra ing rancang pamot supaya negaraku ditumbali sepisan wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada. Ping pindhone ditumbali wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Mula kang saka kuwi gandeng pratamu ning kene kalah dhisik karo ratu rancang pamot. Tak jaluk kowe bali yo. Bapakmu rasa bangun kayangan Petruk. Weh lae, golek perkara iki. Lades malah ning ngerat manusmaning jajalanan sukertaning bawana iblis lanat. Ya, rumangsane apa? Sampeyan wani ngadeg ning ngarepe Sinuwun Prabu Puntadewa, kula luweh wani. Merga kula niki abdi kinasih Sinuwun Prabu Puntadewa. Sik. Nek umpama sing nesu iki mau Sinuwun Prabu Puntadewa, aku isih lungguh ngisor. Ning gandeng sing nesu aku ora kenal iki mbok ratu saka ngendi? Gawean ngendi tatahane sapa pulasane sapa aku ora weruh. Mula paripaksa aku kudu ninggal tata krama ninggal Subasita. Ya, Gong. Anggepe apa? Ratu urung tau kenal, urung tau srawung, urung tau tepung. Kok terus ora iso nggunakake empan papane. Lho la iya sik tak omong, Gong. Prabu Panjergrahita. Piye? Gusti sampeyan iki ning kene tak takon, sampeyan ning kene jejere apa? Jejerku Dayoh. Dayoh kamangka sampeyan mbutuhke pambiyantune Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya apa iya? Ya, pancen kepara nyata. Sowanku bakal nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada. Oh, ya. Nek lumrahe sing duweni wewenang ngundurke Dayoh, nundung karo Dayoh kuwi mung pimpinan sing gedhayowan. Sing duweni Purbawasesa ngakon minggat karo Dayoh kuwi mung sing didayohi utawa sing kedhayowan. Lah sampeyan ning kene iki jejere Dayoh kok arep ngundurke Dayoh. Sampeyan apa entuk mandat apa entuk Purbawasesa saka Sinuwun Puntadewa? Ayo wangsulan. Wangsulan. Ora ketap-ketip krembak-krembik. Anggepe apa?
Ratu ki nek ratu untune kebak gudal. Wangsulan kowe. Sapa njer panjer. Ya, wangsulana. Apa kira-kira kowe entuk Purbasih saka Sinuwun Puntadewa wangsulan? Ora. Lah nek ora ngopo sampean ngundurke karo Petruk karo Bagong? Petruk. Piye Prabu Panjergraita? Saiki nganake sayembara. Tinimbangane mung dadi Dartamaka iki kanan Pasewakan Agung Negara Ngamarta. Nganake sayembara. Sapa sing cilik iso miloro karo Prabu Panjergraita gedhe iso ngalahke lan ngasorke kridaning Ratu Rancang Pamut. Ingkang keduka iso mboyong wujuding pustaka jamur yang jimat Kalimasada sartani Sekar Cangkok Wijaya Kusuma dil bungkus sayembara dadi. Oke, masuk. Mung kari nglakoni ya. Arep nang endi? Merga dudu nang kene papan neter Kadigdayan. Sampeyan arep wani karo Petruk kantong bolong. Petruk iki ket mbiyen ora tau wedi karo sapa-sapa. Sing kula wedeni ming bojoku. Kowe iki ya aja diblakake to. Men gong sisan lewirang. Bojoku seprene isih mulih ngalor wae. Ora kowe mau rak wis ngincer. Ngincer apa? Tutor senam. Wo. Lambemu. Ya, dudu nang kene papan wong neter Kadigdayan. Padangane wani, petengane wani, tanteni ngalon-alon. Ya, sisan saiki geger ya geger kae. Woi! Petruk wis metu kok Bagong isih nang kene. Kula dereng ajeng metu. Metune ku mboten iso dikongkon, metune ku mboten iso dipeksa. Saking karep lan karsanipun piyambak-piyambak. Ngono, Bang. Nggih, mergane kula ampun tau kok. Ora ngarep metu ning kula peksa-peksa. Malah teng-weteng mulus ora jamal-jamal. Ana apa Bagong? Anu kula mung ajeng halal bihalal. Gandeng niki tesih sasi Sawal kula ngaturaken minal ngaidin wal maidin mohon maaf lahir dan batin. Iya Ponokawan Bagong tak tampa. Dibos padha-padha nggih. Sinuwun Darwati kula nyuwun pangapunten nek kathah luput kula nggih sinuwun. Iya Bagong ora apa-apa nggih. Rek kula sing sampean beto nika tesih enten gase napa mboten? Waduh sing gedhe pangapuramu ya Bagong. Areke wis entek gase. Mboten napa-napa. Sampeyan niku pun kula niku pun apal kok. Sampeyan niku rek niku mbuh rek, mbuh HP, mbuh akik, mbuh jam. Niku mesti keri terus nek sampeyan nyilih ora tau bali. Sampeyan nyilih duit kas 7 yuta nggih dereng bali. Iya. Sing gedhe pangapuramu, Bang. Mboten napa-napa. Lah sampeyan niku napa-napa keri. Barang piranti niku nek mboten cemantel mesti nggih keri kok. Darawarku dara kula nyuwun pangapunten sak kathahing luput kula nggih, Dara. Yo, tiba padha-padha. Dara Janaka minta maaf nyuwun ngapunten. Ya Bagong. Tak tampa padha-padha nggih. Nek ngaten pun kula tak nyuwun pamit, kula ajeng ngewangi Petruk. Iya, Ponokawan Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Soale ratu nika wau gedhe banget ya. Nika dhuwure 185 cm ya. Lah Petruk ngomong kok dedeke mung 175. Nang kacek oke banget. Pun kula tak nyuwun pamit. Iya, Ponokawan Bagong nggih. Nek Petruk mboten kula ewangi, mboten kula japani, mboten saking wingkinge mengke malah Petruk kasoran kridane. Iya sing ati-ati nggih. Nyuwun pamit. Ngati-ati Bagong nggih. Sinuwun Darwati nyuwun pangestu kula ajeng perang madyaning alun-alun negari Ngamarta. Iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Pareng nggih sinuwun. Iya sing ati-ati Ponokawan Bagong nggih. Darawarku Dara kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, kepara kula mangsili Gada Rujak Polo nggih mboten napa-napa kok.
Kula nggih ngepruk ndase ratu nika kajenge pecah. Nek pun pecah terus kula klumpukke, kula hitung kula nggih tuku motor. Rumangsamu celengan ngono apa piye? Nggih pun pareng. Ndara Janaka nyuwun pamit nggih. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, wajan wis. Pareng nggih sedaya matur nuwun. Mergane Petruk niku memeng ijen. Wongko awake Petruk niku kalah dhuwur karo ratu nika. Iya, Bang. Nggih. Wis pahit iki kayake ora ana hasil apa-apa. Bagong, wonten dawuh. Sendalmu sing siji keri. Waduh. Wah kok pahit iki kayake. Pareng iya. Ponokawan Bagong. Pripun? Ana sing keri meneh. Pripun? Aku ngerti apa sing mbok karepke Ponokawan. Gandeng iki sing mbok karepke marata tampanana. Alhamdulillah. Janek ngeten iki lho, ora usah dadak kula paring sasmita akeh-akeh. Nek pancen rejeki anak soleh ndak kemana. Ning nuwun sewu niki kok mboten mateng. Ora mateng tegese piye? Niki rak tesih biru wernane. Nek sing mateng niku kamangka sing abang. Lah apa kowe emoh? Lah nggih purun kok nggih. Mangsane apa wis ora apa-apa, ora ketang nyeket bareng sinuwun. Rumangsane apa Ponokawan nek ora diwenehi dhuwit ora lega atine Koko Prabu. Kula wonten maring adawu Yayi. Kula suwun sak mangke supados ngetapaken barisaning para wadyabala jejagi kawonten Praja Negari Ngamarta Koko Prabu. Kula wonten maring adhawuh Yayi. Kula kinten badhe wonten lampah ingkang ageng awit mesti kemawon tartemtu nalindring rancang pamot Prabu Panjergrahita. Angandhi wadyabala saking negaranipun inggih menika negari rancang pamot. Kepareng paduka Yayi Prabu kados pundi? Kula suwun ngetapaken barisaning para wadyabala nanging kula suwun Koko Prabu kedah ngginakaken paugeran ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake. Teges sampun ngantos wonten ing sakmangke wonten madaning paperangan antawisipun para Pandhawa mengsah nalindring rancang pamot. Sampun ngantos wonten tetesing ludira pecating nyawa Koko Prabu. Bab perkawis katentreman mangke kula ingkang badhe tuandhang Yayi. Inggih Koko Prabu. Arjuna kula wonten timbal ingkang adhawuh. Wis purna datining mananggilan. Marata diake bubana kang padha sibut jeneng ingsun nedya kondur kedaton nuntun ngestaken dawuh. Kepareng ingkang rayi nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yayi Janaka kaya wis ora ana dawuh maneh. Yayi purna gatining mananggilan. Arusangata kondurang kedaton jeluk saking dampar kesana kinabet gambaran gading. Kadharaken sangganing para banjedi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil upacara kerabut. Tindhaira nata ngamarta Sang Prabu Puntadewa tansah aruntungan tindake.
Natarsa pun ngadhaton mancing mancing aning sanggara pamujan